Sasongko kumenyar Gorming buri manggen tanpa siring bim kang mamas mas muruping langit samudra jagat
bilahing Hong bilahing awik no mastu purnomo sidem awik no mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisi saning visono sono sinawung lang lopes temas letantun lambang budo jinantur tutur katilo tulo tulat merilap ting baratio minur sitong upama pramnis koro karono giotum yang jaman buruo pinarti tameng lalut pemain ketika pasar aling gubito tanpun nenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng toto sebebiar dumadining wayang purwo burakaning gondoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yanin haraso yukaraos mulat sariro hangroso wani buruhing diri rasa rumangsung rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh us rinakup caing carito lo beji us gemelar jurnim bagliran yaitu sejatin hamriksani baglaran ringgit purwo suryo condron darem yang kartiko pinurbo kudrating kawoso salira triangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti temanda di petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya sinrambun kaya jawapati ngrembya dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga bulun wonom yang bulun toya dadya branakan tanpa wijalan padhang trawangan sunari sang wang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah namun kaiksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Soyo dangu sumunusan giwang arko katus meblak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang giwang basonto tanem tuwa katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuking gunung kenemulan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasih dan rasa ngupaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tanam peduti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garlukuni hanggiring rojo kayani samaneh onopi rembagan somor wangi sangi wangar kosoyo dangu soinggil kato senarit jagat pos katun melok duningengke blat papat lor kidul witan kulon senarit jagat kang samur bilbiodo rebut tejo rebut kekuung parandene datan ana ingkang madani kekunging praja ing Indra Prasta ya praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marmongipun garis 100 tarantu kali 1000 tan jangkep tetiga krana negara Amarta dumadi saking kula-kula bebanjaran sing asapan tu ya benawi tinampi ombak samudra biru anglangut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarisa susun peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuha ngrembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning klapa meratondo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak linggok lempeng itu yang mijil saking sendang-sendang mening tirtani iline pinoro poro pelayuni tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangelini sawah miang pategalan ing noro kismo wegel panglaing tetanen bebasan tan ono bumi saceng kangkang selo sadaya tinanduran tahan tulu kang murakapi tandyo batari sri agelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patukane nunggu pulau jengang rembuyung gegodongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gemantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon nyoro jaya pitiwen sang sang remboko lamun sang agleng mangunan lamun manci serap sunya samya mulih marang kandangi dewi-dewi
Tatan ana carane kandhang nganggo kancing palang, labet tebi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saka kapti, akarya luguring nusa, bangsa duwe negari Ngamarta. Wana gunging-banging gunung hanggung rineksa mrih, lestari run tumurun trah tumrah. Sadya dadi regu-regane lingkungan, langkung-langkung lamut tinaliti. Jalma samo sampet ing sesanggeman, sepen saking tindak sangsul sinangsaya. Tebing wada winada. Anana mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji wujud mapan jati ing jejiban. Ing ngempiniji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hamba bar karya. Kenging binasake negari Ngamarta oleh Kusuma lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pamukir, loh jinawi gemah Aripah Karta Tata Turaharja. Dasar negara gedhe obore padhang jagate. Dhuwur kukuse turta adoh kuncarane. Turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta pesaraning adil praja Ngamarta, menang ngucapno dosa namaning Sang Nata. Dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Sang Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nata lamun andhra guna ing aguna tan kendhak gunaning jalma, luhur datan kulungkuli andhap tan kasor ing sesami. Risa juga lenggah madaning jambar, kayap sangganing para biyada manggung ketanggung. Joko Paloro ingkang sami ngampil upacarane ing keprabun. Banyak dalang sawunggaling kaca asti panggo kang samarama. Kinebutan naring manyura kanan kiring kongas gandaning Sanata Pindha prayangan blabar dumugi ing pangoraan. Tembene kampuning ngastana sipat kamanungsane. Panjenengan Sang Hyang Bathara Darma Angeja Wantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kaswargan. Pepang genggeng pasi baning para wadyabala. Miwah para kawula mbekambir mlebar. Yayah samudra datanpa tepi. Datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling praja Ngamarta. Miwah sangganing para kadang ingkang sampun kepareng jangkep madaning Datuloyo. Kawis tingal ingkang bergagah yayah prayet neng kewuh. Nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuing naga. Menika to warnane. Panenggak Pandhawa satring Jodipati ya nunggul pawenang. Raden Harya Werkudara ya Bratasena, ya Wijasena, ya Bimasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga, ya Sang Gandha Astratmaja. Gagah Widaksa Kudhek Wok Simbar Jaja Turta Kasiunengan Kasekten Linangkung. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi. Panengah Pandhawa satring Madukara. Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunthi Dwi Batso, ya Sang Mahabau, ya Sang Kaliti, ya Dudakesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Satrio Bagus tanpa cacat gawa Tejo Pengawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling. Turta kondang dadi sutraning rat kelalanging jagat lan curing bawana. Datan kantun ora giling Pandhawa satring sawujajar tuwin bimira tawu. Raden Akula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satrio kembar Kemanikan, kembar Busana, kembar Wicara. Receh pangandhekane Angudanase, pengawak menjangan Ketawang. Ing jayandher mlebar sanggang punane nayuking sami gantung sibo, jejel, riyel, rapet-pepet pipit, prasasat atopan dengkul datan posela. Labet kadang moro sebo ing alun-alun hamludak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahe mondeng mangsa labu paing megar pindha jamur barate mangsa rendeng tumbak ing ngarep ya jati ngarengi mangsa ketiga balandine katingarep didhem permanem tanono bane ing walang alise nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah. Kapur sama swaraning para dungga menyang rangin miwah panglik ing waranggono. Dadak sakleng ngangge kawis tinggal rawi pun Nata Agung ing Dorowati sumawon noteng Mandura. Riwesnya minggah Datuloyo ya lenggah jajar kelawan Sang Bumi Nata ing Ngamarta. Parandene Sanata dening keparang medhar pangandikan anyarengi bendhe munya mangungkung
dadya katondo pilih sanuta samedhar pangandikan teko mangkono jeneng pangandika sanuta Prabu Darmakusuma ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurpa risang murbengrat om Thank you.
sretenon ning base waka sono maneka warna peteng odyono miang panjra sarwarukmo ra manik noro noro wakta ong ono Prabanyo kang so merat kenyaring teco laliwara lir ki laci siring tadit hong hong wimbo kekanda amre mi inge ka tiuping maruto maruto mando mangambar kongas hong hong Nyuwang Agung
mugi ngayomono marang brojeng amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwaraka. Rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat. Nuli nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun ngadang kula Yayi Prabu Nduwuk Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngarsa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nono nuning nggih Yayi. Kula ngiten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Dwaraka. Dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Pathik Andra Jala Dewa. Iye Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura wonten Praja Ngamarta. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma namung keparenga ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kai calma jigo kelawan pekewo Durga Masa Anggarunggi Koko Prabu ing Mandura Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa. Wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo. Sira Syadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine tinemu Taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Merdo. Werkudara. Kresna kakangku apa? Yen piranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Nata Ndorowati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen ta Werkudara ing ngaturake sembah kelawan Nata Ndorowati. Paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput lawan kadangku Ndorowati? Yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang, aku ora bakal selak. Waton kuwi bisa nuduhake dosa luputane Werkudara. Werkudara, apa? Satemene Si Adi ora nandang luput lawan pun Kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni orang ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardika Kengrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kalana saban-saban ora kaya dina iki Si Adi ngaturke sembah kawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumraing titah dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Si Adi ngaturke sembah kawan pun Kakang? Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tak sandang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa sembahe Werkudara ora tak tampa ning pangestunipun Kakang tanpa nono ora sudi. Lho dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Ndorowati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembahe sing tinemu muda. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom dayanono mergo kowe ora nampa sembahe karo sing enom wis ulasan dadak pangeston-pangestonan. Ora sandadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateko dhewe, aku mateko dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pasduluran antaraning Si Adi lan pun Kakang. Apan kowe sing marai ora nampa sembahe Werkudara? Ya wis saiki ngene.
ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tido-tido penggaling pun kakang nggone nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pengestuku tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusik to, pengestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pengestu ora bakal bosok. Pengestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahing Werkudara, ndak mbok percika. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pengestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, wonten paring adawu tampanan sembahing Werkudara. Werkudara ngene ngaturke sembah, lahir batin kok ndak mbok percika werna-werna. Werkudara. Iya. Ya to Yayi, ento pancen kaya mengkono, sembahmu tak tampa lahir batin, pengestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhaipun kakang ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Kusi to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma Waning Pintu Wasi Jaladara Anoko Krasana. Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon? Kabeh wis padha ngerti entuk aku ki bule. Ning mbok ya diucapke ana sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok ya nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok ya aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikane Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-enggon? Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu iki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura, ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule, bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora suk seneng wujud bule. Kaya aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip nang alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa yen bathi, bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bungah. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bungah. Merga wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak gresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip sak suwene tekan dina iki, atimu gresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa? Nek uripmu tansah gresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Yo, Werkudara. Tak tampa kudu wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-gon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak. Ya, Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun kakang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kakang Prabu, sembah kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Kakang Prabu Mandura, sembah kula katur. Ya, Janaka tak tampa pangestu pun kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanane ngasantosan. Kakang Prabu sembah kula kunjuk. Kakang Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku tampanana. Ya, pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun kakang tampanana. Iku kula pun dinggo jimat paripin. Dayana ning kasantosan niku kula pun nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Kakang Prabu. Mboten angkung kasengcakno anggen jengan dika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ing Ndorowati ning Mrejing Amarta. Kakang Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa to sababipun dene darunanipun, dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoko. Bilih kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta.
saestu kula diangraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalane ngadhawu. Nadyan nembe kawiyo sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun karo kanjeng Ndorowati. Namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Ndorowati. Krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng garing Amarta, pangraos kula tanpa beda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng garing Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinjo dhateng Mrejing Ndorowati kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Ndorowati karengku kados dene negaring Amarta yayi Koko Prabu nono ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten Mraja Ngamarta yayi wani-wani menapa sawanipun ing kono kang Ndorowati wonten negaring Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng diwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur dene Pandhawa tansah pinayungan kararjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih wale-wale menapa sawanipun ing Raka Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ing Raka Ndorowati Yai Prabu Darma Aji kadang kula ing Amarta Andra ingkang puspita kasiring samirana mri ong katung ko ngas gandanyo Maweh raras renaning driya om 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 ora us kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu yayi nuwun mangapunten watawis sampun dungkap tigang candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarten antuk karya mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sari naritis sesamek ron raja mola bebantal boto sarimbak kawursita sasmitaning jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndorowati yayi. Eh, nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barba pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten, yayi. Sangat mboten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndorowati sowan dhateng garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng garing Amarta.
wigatosipun supados ing neraka minangka dados saksi tomo badhe aturipun Nyai Kresna ingkang kunjuk paduka Nyai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak pendo menika nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati ing saged paring kepadhang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih kali ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suru sanget panyuwunipun ngraka ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu bot repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi para ngambah barana ingkang sejati menggah menapa ing kedakati ndaken punta sakadang. Punta sakadang boten badhe selak watul maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawat ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi. Pustaka jamus yang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nok-nok mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalindra ingkang tilaring tetarosan langkung rumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun. Menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kabaya wonten negari Ndrawati. Yayi, mugi kepareng wani bali dhateng. Kadang kula panenggak panengah tuwin woragil. Koko Prabu, mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Dara, nggih. Moro yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep kakangku ora kudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendhaing Kresna kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri mesti melu madangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna kakangku. Mula aja nganti awel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna kakangku. Dadi sarana nambak rengkaning Plajing Ndrawati. Koko Prabu, mboten nama arep barba pisang dhateng pengendhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten negari Ndrawati keparenga pustaka jamus yang jimat lima sada. Kaparingna dhateng Koko Prabu Ndrawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saklajeng Ndrawati. Koko Prabu, Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat. Jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu, sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu woragil mara gage matur marang pun kakang. Nok-nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahake marang sira yayi sedewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka ah
nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri pro nanggono magawiyo gelar ong ong no namet pasang kali mantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Kakang Prabu menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu dangu dhateng kenging rayipun Wragil Sedewa upaminipun Kakang Mas Werkudara upaminipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Kakang Prabu Ndorowati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Kakang Prabu Ndorowati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung lunun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atunasa paduka Kanjeng Kakang Prabu Ngamarta wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu moro gage yayi yen to pancen si adi darbi penemu matur marang pun Kakang nok-nok ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dening ngongko kalih Kakang Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang boten remen kan para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Kakang Prabu sanget suluh sanget panyuwunipun ingkang raki ragil bilih sak mangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka jamus lima sada menika kaparingaken dhateng Kakang Prabu Ndorowati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kakang Prabu. Jagat Dewa Batra ya jagat pangestu ngora. Ilah dal. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh Kakang Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tu merapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu Kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Ngono mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mengkono ning Kyai Prabu Ndorowati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe rasane dadak mbok tutung-tutung wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ing kula ajri piyambak namung kan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Ngene nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem. Wah, rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe manut karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka jamus lima sada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Kakang Prabu Ngamarta Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula ing wragil piyambak kula
menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang mboten sarujuk tartemtu pusaka mboten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang ngaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang mboten cocok tuwin mboten mathuk tuwin mboten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Durawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ingkang dipun dados aturipun ingkang raying bumi ratawu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndwarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman samangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu Sedewa wonten maring ngadhawuh Kakang Prabu Ndwarawati kuwi kadangku sepuh kuwi kelingan yen Kakang Prabu Ndwarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa inggih kula mangertos kuwi kudune krasa sira kudune ngrumangsani tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndwarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndwarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nepula tuwin ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndwarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi mgula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun Nata Ndwarawati menika namung gula wentah. Gula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Ndwarawati. Inggih menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah ndawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndwarawati. Ming perkara pustaka jamus limo sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndwarawati mengko yen tuwa negara Ndwarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka jamus limo sada tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh mboten wonten awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndwarawati kula aturi menggalih kula nyuwun mampunten lho kula menika mboten ndawuh dhateng sinten-sinten namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndwarawati menika ngersakaken pustaka jamus limo sada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndwarawati menika malah mboten menapa-menapa ning nak ming pusaka tok kula menika mboten ikhlas kula mboten ikhlas Dewa wonten dawuh muni ya pisan kas ora ikhlas inggih wah ora pisan ora pindho adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil kowe iki kembar karo Nekula kudune padha penemu padha apa-apane kakangmu Nekula wis sarujuk teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan drewili omong ambek kowe grojogan yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa mboten ya Mas kula mboten ajrih utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan yen panjen ora wani kowe matura yen to sarujuk pustaka jamus klimo sada diboyong ning Ndwarawati matura inggih matur dateng sinten wah karo mbarep inggih matura ndang mumpung durung aku nesu tenan yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji kose kose aja kesusu se wah lah kok arti banting iki piye iki adimu lho Werkudara ya ben ora urusan karo adiku aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara wajib tak singkirake ayo tak matura inggih matur kados pundi mbarep kakangku aku salah sarujuk pustaka jamus limo sada diboyong ning Ndwarawati inggih Kakang Prabu nyuwun mampunten kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndwarawati muni piye kuwi mau inggih kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndwarawati ora sarujuk nyuwun mampunten kula mboten mathuk Kakang Mas
Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pamunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Ya bolo Pandhawa mbiyuk kumulung mangung sireng soto Kurawa kambang Kesro katitik ong kambang Kesro katitik merut layut sagung proratu ong Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to nekula sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mesthine Dimas kudu iso ngayomi. Daya mono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa tayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo sedewa. Teko si Adi Mentolo nundung kalawan Adi Muragil. Ya men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sopo yayi? Saintuke. Wah, sing baku ganep limo. Werkudara, apa? Mesthine ora kaya mengkono. Lah kok dadi ki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyong pustaka jamus limo soto. Nganti si Adi Mentolo. Nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Kula wektu dina iki ora sambo gagas. Sedewa minggat yo men. Bali neng kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Ngene barep kakangku maringake pustaka jamus lima soto. Perkara sedewa aku ing bakal nanggung. Yo wis pancen kaya ngono yo sakaremu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, opo? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya, Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe? Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu mun sak mangke kula nyadong dawuhipun walaupun madu Yayi Prabu. Koko Prabu, gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka jamus kelima sada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Nyai sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negaring Ndarawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwuningen tanpa pepindhan. Yayi kula aturi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Yes.
sebebyar katalika wau. Wis mengker nata ing Darawati. Nampi pustaka James yang jimat kelima sada. Tinampi saking ngrayi nggih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Sigra mandhap saking pendhapi. Wis ora katon citraning nata ing Dwaraka amboyong pustaka James kelima sada. Kocap kacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negari Ngamarta. Tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gerora Petruk Kantung Bolong Sumawur Rabagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto Metarangan. Silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu, atus mriki Yai. Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayi Ngamarta. Iya lah jagat Dewa Bathara. Wah. Nadan dipun menapakno Petruk menika apa kawanipun badhang-adhang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Nun ngestaken dawuh. Panakawan Petro padha kanthi harjo sak praptanira, panakawan nun ing ngarsan ingsun. Nun amit pasang kalimantabe tinebene ngila dene dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan.
kiranging ngunggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya pono kawan. Ora dadi ngopo lho nggih, padha rarjo sak praptaniro. Tansah pinangan ing kawidadane ring sami kula sowanipun ingkang abdipun Petruk. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Pono kawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggon musowan lho nggih. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Pono kawan Bagong padha kanthi rarejo sak praptanira. Nun amet pasang kaliman tabe. Tinebena ing il iladune dumawaing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur. Kula menika namung pono kawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki lelatihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemarin kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekrupku tiba ten. Nggawa apa mak klunting ki mau. Wong sasane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sameneika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung bolo bodo raja sawang tamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sawang tamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Apa Gong? Ah cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cecoyo malah ora ngajeni. Penyanyi ngendi ana apa? Pangestuku tampanana. Kapundi jiman mari pendhae nang kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk, dalem Padurarjo sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padurarjo sapratamu. Ngantunipun ndara wiku ndara. Tansah pinangan ing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenono idak ndasmu. Pangestunipun ndara wiku ndara wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Ndara werku ndara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah hura. Aku ora senenge karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padurarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya ya tak tampa. Petruk Kanthung Bolong Padurarjo. Ndara Nekula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padurarjo. Ndara Nekula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gudang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke uang wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur sinuwun Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatri sampun sumur Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih.
sowan kula menika. Estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yo kene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis iki apa? Angger yen ngetoke unek-unek yo karo nangis barang ya ora apa-apa. Yo kene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho. Bapakmu lara. Nggih. Menggelecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mloro. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengko ya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang uwong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ora cetha. Artiku ki lara-lara e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Dek, lambemu elek to, Gong, ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kung gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikurmati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tanengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to? Ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecing kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep weling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petro ya darene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan kula mentah wong tuwa, gareng nek dikon momong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhak esuk ning sawah, ora sempat kula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae do ora gelem do kon kula mentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tamba. Angel banget wong sing jeneng kon Maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangiske ngamben niku awake entek-entek. Wetenge sing maune blegendonge dadi entek. Iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Meneng kok mbane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngaten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku
tetengok nunggu bapak bengi-bengi niko do melek. Iyo. Ah terus bapak niku dilara kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kire. Bul watuk bapak. Are tak busa kok suarane nek ngamben. Wah ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang pure kake sedotan niko kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi nggih. Terus watuk terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng Rek Petro niku masrahke tenaga kanggo mbantu bapakne ra gelem ndoting cemime niku. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe. Pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ngoten niku. Nah suwan kula mriki sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma mriku wontena suka lilaning penggalih ngemuti bile sampun marang Mbah Makaping-Kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dateng para Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Percuma, percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi ning ora ngerti males kabeciane kali bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sang Sunan Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sunan Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong, Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampean rasa nyebut kula ponokawan, sampean rasa nyebut kula kula menika batur sampean, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir wae, Gong. Wis. Nek kowe ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok yo nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjo mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengonoe kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa, ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik iki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Kok balike? Warkasa terus wis tak dole. Oh. Ndak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kowe ra kon sekuwen. Ya men. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami.
Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya punarpa. Bapak nduwe pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Nek kok sampeyan kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Kula. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebab e ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki wer. Wah. Ngopo to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngopo? Aku tak takon. Loh, aku ngelake sampean ki ora ana salahe, mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kodhong, inggat-inggatan ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampean krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampean putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirokti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngeleke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampeyane kuwi iso mikir. Nek Werkudara nundung adine sampean menggak? Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Agunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kok piye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kok piye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jalan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni sapa-sapa di. Adimu iki piye to? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, Bang, aning uyuh sanggun-gun nang kemawon. Mergo Bagong nek resu niku uyuh sanggun-gun men kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa gondeli pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Kelima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pegah kula ning rungokke. Iya, ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Tuh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun, nggih crita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Kelima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk Sedewa sing ora cocok tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka pustaka Jamus Kelima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis tru. Hmm. Yo. Mulai karo mampir golek bandoso. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arene ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangan iki dadi masalah, dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten.
ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus yang jimat lima sada dateng Sinondorowati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinondorowati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka, tegese netra batin lahir tok. Ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Mergo jaman saiki akeh sing marojo saka selo-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sampunten. Menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Darawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Darawati. Ternyata dudu Sinuwun Darawati terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakan ing para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, ha? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ming turtoi kok kualik pemikiran saya. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Darawati. Aja nyawang Ratu Darawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditresih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Darawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat rubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang parengke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalan iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Darawati iki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndakwa. Yen to Yai Prabu Darmaksuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Darawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Darawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu. Ngemutaken dan sinuwun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babakan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tua kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong arep ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ku janjane ora sambok goleke tampa. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhake Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen wis pinesti kudu tekaning pati. Lha
tos iki, Dra. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleke tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep apa? Hm? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Turawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Jawatan iso muwes lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tau ndang, ha. Tau ndang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi nek atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe, bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku engko nekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati, anggemmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki lho ngerti Bagong. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka ngomak kamar ter. Teturon neng kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye? Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong iki anggrek nyebut karo sing gawe urip ora mesti neng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo bolo dayung. Ora nek bapakne wong nek ter kadidayan. Babo, babo, babo ro. Ayo. Kowe arep ngopo kowe saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa. Kena mbayang pustaka Jamus Klimastada marang karang ngadhepen nggo tampa bapakmu. Ning Langkah ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumber ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanen pustaka Jamus Klimastada ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njopo grendang nang kono. Ayo metu jawe Raden Legare ati. Wah. Oh,
Anakku Doro. Iya. Arjuna, kula wonten paring adawu. Lah kok dadi kaya mengkene kanane ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tu mulya ana rasa getun atiku. Semono go mbarep tak kira uga keduwung. Maringake pustaka jamus miang jimat lima soto. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo. Sing wigati ayo mbudi daya. Golek ana kadangmu sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndorowati ya yayi. Nang ingkang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo mbarep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna kula nun maring adawu. Bubarno kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun parmadhal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata satu kundur ngedatun jeluk saking gambaran nyuruh kenapit gambaran gading kaderaken sanggane perlombaan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun. Gawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau. Thank you.
pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta ana apa walik kok sajae mak cilik bumi ro tawu pasuryane tawes padhae saka kene kok kaya ora adat sabene kaya penggali lagi ora jenak penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sediwa anakku lanang Antasena piye mula kowe tak jawil kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta kowe tak kandhani yo nggir dina samengko kowe arep tak pamiti lho pamiti piye kowe arep tak pamiti ento amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa kosek aja ngono Pak Cilik sing sabar sing ikhlas atine ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku Antasena piye nalika semono negara Ngamarta kerawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Pekasan para Pandhawa padha sarembuk. Kakang Mas Jodipati wis gathok, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ke Taman Pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, monggo sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klima Sada kebukten Ndarawati pancen ana Pegebluk ora bakal awal sarta anggrundel. Nanging aturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak to? Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu ra kaya ngono kae? Hooh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajari kosek. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Lah nek nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klima Sada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, jan si wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusuh to ya. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi ra panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sak negara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusuh diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyaning praja ing Ndarawati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti tegese menggoro sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetane atiku Antasena? Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku mbok piye? Jembar ngerandu gumbolo ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku iki lek seneng karo kowe, wong iki glece sak penake dhewe nek omong, mongko kowe iki satriya. Ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning ngampanjen watau kaya ngene. Terus jane Pak Cilik areng apa? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Klima Sada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa wong pustaka Jamus Klima Sada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon?
Ngonek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arti ndak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak cilik kuwi wong pinter. Mak cilik iki titisaning Bambang Sekoca, ya ta? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep pirangane Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuta liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong Pustaka Jamus Lima Sada, Mak Cilik. Ing Yana Dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsaran. Oh. Nalika semanten sigra sedhakep saltu juga nutupi Baban Hawasanga. Ngenengaken cipta Raden Sedewa tanana kang pinindeng kejawen mung panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sediane ana. Ilang wujuding Raden Sedewa. Ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiyat Bambang Antasena. Tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arene ndi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, Kananegara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa Pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo itung-itungan yen to kuwi nata ndara ati sejati. Nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sak karemu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teko ning papan kene. Wong kang teko ning papan kene mau tulungana, mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku dereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane Nata Ndrawati ing Boyong Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena. Kurdos Roma Bangga Wagut Katinyo Mawukyat Iro Wang Wang Bung Bih, ngantri urago Sinun Manduro ini nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandake karo
wong liya. Lho kae Patih Pragoto joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragoto, sajae sipun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandake dandang, dandang dikandake Kuntul. Maksudnya piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandake Kuntul kuwi kedadian sak nyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing sak nyatane ora dikandake sing sak benere, ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dheke iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Pragoto. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo, Gang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Ya mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo Bapak. Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa mung di Pustaka Jamus Lima Sada. Merga Pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Ndarawati jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo le, mak yo. Gong. Hah? Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mangane Semar. Mosok mingu to. Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe ajar modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po? Pang apa? Pang uwit. Ayo. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Wis ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi lak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe wae, Truk. Iya. Soale cangkemku iku nang ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi, Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwun. Sowan sinuwun, sowan sinuwun Prabu, Prabu Puntadewa. Wigatine. Kula tak matur sampean, sampean aja kaget nggih. Yo. Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kok nek kula matur sampean pun boten kaget. Wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lak, lak kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu opo piye? Modal ora, malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso. Sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Lima Sada wis tok kandhake Siwa Ngamarta. Wis ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga Pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wulah nek ngono ngendikane Mak Jelik Sedewa iki mau bener. Eh, mangkene sampean ketemu ngono no Sedewa no? Boso tak ajar kowe. Heeh, ndara-ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lunga teng pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing migati aku nang kene iki kono kon ora lunga-lunga nggone ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Sedewa kaya ngono.
Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro? Wong loro mingan. Kula kalih Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Oh. Aman rung tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandake kanca. Kerubutan kok. Ngandake sapa? Ngandake Pratih Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walike karo Ndara Baladewa. Mesthi kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegono. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Matrik Sedewa. Aku kudu mbantu karo kowe. Mbantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora mbantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawon ning Karang Kadempele kok dikalahke karo Sinuwandarawati sing kawulane kena pegeblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu panus maning jalaran cukup nang bawono. Bagong. Menungso ya diapormu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu jaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu jaba kula ya metu jaba bareng. Wah, bingung lho to kula anduk. Gong. Ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Hmm. Aku Ndara Gatotkaca Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Oh. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun, Kang. Heeh. Terus lha jenenge wangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lenge wangi. Kowe maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Engko iso. Engko muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Weh, kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane? Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tanggo nambani wong loro, tanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki, Tru. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket, ayo. Samene nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe wae Tru. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae Tru. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diliwangi ndelok-ndelok sene. Ya, sakaremu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Are ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Ulo. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap-tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ha ha ha.
Pripun? Moh abakmu mambu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong wul satriya kon mlebu mburi ora. Amate pundi? Kowe ngamet ambegan, Go. Hmm? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai saat aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku kok wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan? Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jalan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Eh gak mlebu, kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing ngasepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Nek wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek Ndara Antasena iki wis arep jeblok wetenge. Gus, opo? Sampeyan nemu ndi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis arep ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Buan klepret ya man lho. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet tambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buhatukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho, Gong. Petro ki. Ah, jotos tenan kowe marai tratapan e. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi e. Waduh. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur kok ndak ngono. Apa metu, Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur, mabur sikile gedruke lemah ping telu. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat mulo cah sekolah kon sekolah kaya lera jamak-jamak tulung ngitungke terus iya aku nek hitungan ora tau mlebu e iya ya sebel siji loro telu niat atine mabur wah dan keliling tenan mengke genti kula nggih Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wong e. Wah. Kaya balon e terus ending. Heeh. Wedian. Eh, golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Mentak uyu isi dhek, Kadra.
Ya wis mangkat, Gong. Mangkat, kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Ah, tatane dhewe sing kira-kira mbelani karo Bala Dewa. Aku sing arep nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap, siap, aja kuwatir, aja kuwatir. Mandek ora. Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Medun. Landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arepa kula wong kere kaya ngene iso tuku tiket iso mabur, Mas. Ojo ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane aja napa sampean? Kowe wani karo si Omanduro. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba sane iku lho tak takon. Nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunake ming werku dara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kaya aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo si Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin di batur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampean dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Meng gunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko? Kenyataane ora kaya sing dingandhake Baladewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbo karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwu Ndarawati. Kula ming muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mandura. Bagong manusa ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Ming kari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersane sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku iki jegoke kireke-kireke tak bleh kok. Enggak dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trimo, mula aku kepaksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Hm? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa we? Ora minggat suara aku tak candak, siapa tak potel gulumu. Potelen! Nek anda aku iso
pocah siraku meguru karo kowe selawe taun Broro Gareng Kaca. Nangkis telat le. Metu gedhiye. Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndara-ndarsena piye ya lek mbilane? Gus? Gus. Ndara-ndarsena? Gus? Eh, ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mulai aku diantil moncrot. Sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Bacut mlethek sirahe. Tanya Gatut Kaca itu. Turu ta? Iki. Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan nak ombeni oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Ojo entose ojo Gong. Ah, kemulane melek. Yo, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Bakal tak gawe macak mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Melelu. Iki bahaya iki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Adidaya ora bakal menang karo Gatut Kaca. Eh Sambada. Sambada. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatut Kaca. Ora sudi aku te batur sing gawe wiranging Bendoro. Mutar dina iki. Wah, gak semute. Pindah kene aku ning celekit kabeh ora. Kok ngleleng kowe ora apa-apa duntir e. Candak sirahku ngono duntir kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena sajake. Wah, Gatut Kaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan ngleleng tenan kowe. Arep kepengin ye tak kone metu. Ben manjing ning gonamu ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja, kuwi kakange Ndara Antasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh.
Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung suwe Ndara Antarja ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ulo? Iso. Ora usah kuwatir. Gong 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 tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal, jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki wiso lho, Gong. Alah, lho. Aja tenan moh ora. Kowe wis sedih lho, moh gak aku gak urmo, ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arek glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas. Bagong ya ndek upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebapaknya mungging aloko Bagong nge Ndara Antarja yo kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebab e? Kowe wani karo si Omandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun mrungu kabar dereng? Kabar opo? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adiku karo kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane piyayi Blitar. Niku asli aku ora gara. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antarane Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng iki ditemtokke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut, manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat. Sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggep aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene margane patimu. Panggal tak ayoni Antarja. Doni wong nyembur kudune ngono kok. Sai sak. Eh. Panas to dadamu? Kena iduku. Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing ngatasé Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesthi ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki.
nek kakang melu-melu perkara iki aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani Kang tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang. Apa kok kok ngalamun Ndara Antasena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso keng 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 iso bergema terus Ndara Antarjo melayu. Ha iya. Wah, kuwi gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mburi. Dondome men ra iso metu. Apa anggapmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok, metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya, emoh aku ya ngono. Dhewe karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panus maning jajalan at iblis lanat. Eh, Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebul wae, mlayu, Tru. Wah. Wah, nesu tenan nek kae, Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak to. Manus-manus jalan-jalan suandai Bagong Petro orang bikin gelandang nenggolo jeblok wajangmu sir hatiku langsungan mau naik kendel terus langsung jirih sakal ayo aku yo melayu mak teratap ya ini nginu ke kira ya bisa ambles bumi tuh ambles bumi ya mana jokat-jokat dorong bola tiba woyyo aku isi duen dorong antar sini aja terus ayo datang melayu ke ngopo ambles bumi dilihat yang bumi beres oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glener selunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ah sampean sok turu barang e. Nek pas kono ngibake nenggala nyotam panono bles sampean pasare teng awak kula modar tenan ya Tru. Pun wah ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ku ora iso tekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka jamus lima sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi. Bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda. Beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho, tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru? Apa Petro wae? Pun, boten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ya ketujah nenggala iki modar tenan.
Neng niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane merem. Merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciut te. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip. Tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang pawasan ing Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Nanti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai kan mau kok jarem-jarem ki apa to? Boleh irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Dire pengilonmu, Truk? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni katok-katok kae ya to? Ora yo tak antil mutar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. No. Nah, pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Badara, jagat Pangestu Ngara. Eh, anakku nggih. Anakku wong sentara, anakku wong bagus. Antasena, Dok. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Eh, Petro, Petro. Petro jengkulmu mloncat ya. Ayo, Tatro. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya, ya, ya. Maju rene, Tro. Ya, ya, wah, yen men bombong adine kok. Petro gendong. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, andalah. Antasena. Apa, Pakde? Wah, edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Wedra, Wedra. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Wedra. Nggih. Terus kersane? Wedra kan ngono, wonten dawuh. Wah, andalah. Ya panjang kan ngono Pedro? Ah nggih. Nyai Kresna niki Pedro. Wah kula mboten ngertos edan. Sanjane lagi Darma Wisa to Pedro. Iya. Turuti ya omongane teng blasur ora karep. Antasena apa Pakde? Aku arep majune peperangan Antasena. Pamujimu to jaluk. Ya sing ati-ati Pakde tak dongak-dongake lepas oparane jembar kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petruk. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake werku Dora Adi Kunjodipati mulo ora jenemu kan Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petruk, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petruk. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu wae, Tru. Sing penting iso go maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Lapor Baladewa kok nggo celurit. Liyane wae, Tru. Oh, nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Ojo geraji, wis nggo geraji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Ojo mbok sepeleke, Petro. Iki tau tak nggo nyolong gori ping telu ra kunangan. Ya sakaremu, sakaremu. Antasena. Piye, Pak De? Pamujimu tak jaluk. Yo, pengen kabeh pamujiku. Maju nang peperangan. Amos Rawatan, Jawa Tengah, Bangin Boro Boro.
ini nyoto manjuro Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeyen. Malah cengengesan. Kleru wae iki mergane batimu gugung arepe iki. Oh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Woi, ajar. Gugung arepe dhewe buntu Petro dalane. Awak mung suwe teng mriko kok mlayu mriko edian edian arsa manis jatri ngalam jagat kang dilunding. Oh ye. Yeah. Oh ye. Yeah. Pun ge budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane ati ku tanya. Panus maning jajalat ebel iki aku kok ngadep kaca iki piye aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye kok ana wong padha karo aku aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa oh edian iki suarane ora pangli iki iki suarane Bagong iki eh aja ngawur iki Prabu Baladewa wah setan ora. Ah iki Bagong iki Prabu Baladewa kowe sik ngembar kuwi nggawa apa nggo genter to banget. Baladewa rupek mlinjo kowe mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunang satu sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendro ayo. Iki le nyilen ana bagul tegan. Kowe apa aku sing tekane wah mati tenang ah mati ah mati. Iya iya. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semana pun kakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ana negara Ngamarta. Nggih. Nah lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten gari Ngamarta kok Prabu. Kepareng sak mangke monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng Kakawu Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik. Setyaki wonten timbalan. Lha iki kok ana lelakon sing aneh-aneh. Aneh-aneh iki kados pundi? Mara to gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangen kae? Bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Kebaken gawe. Prabu, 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 Prabu
Sandrilegi. Koko Rabu, kula aturi rem sawet awis. Sampun ngantos kados mengkaten iki. Lho. Eh, Nyayang Ling Darmo. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring ngadhawu. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Koko Rabu, kula aturi emut. Koko Rabu, kula aturi emut, kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Koko Rabu? Iya, piye? Iya, Kresna. Wis kok ngendi Kresna kok isih gabres? Sik-sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah nang panjenengan. Manusia tataran manusia jajalan ing atase. Derajate acep rek kok ngembali marang panguwasane Anto Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake perkara iki. Aku ora nrimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten imbalan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapto ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki lan nambak rengkaning projeng Ndorowati. Lah kok saiki malah teko nang kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang Kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mampunten, kula nika nembe dugi. Ah, kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengko to Yayi? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah-dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate aceple kok ngembari marang Nata Mandura Prabu Ladewa. Koko Prabu. Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye, ngestaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis, kowe aja melu-melu Setyaki. Piye, Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sak menika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maklur su? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo Salin. Salino. Lah Salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon Salin. Iki aku ora adoh kok iso dadi kaya ngene Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Humbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki ontene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene ngestaken dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cocok karo sewane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena. Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Nyi Prabu Ndorowati. Dewi Prabu nyilai pustaka Jamus Lima Sada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming tak kon ngalah kok ora gelem. Dapure Bathara kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye, Pakde? Minggir jangkae kae. Yen arep tok jangkah jangka. Lho, kuwi malah Antasena mbombong kuwi, Antasena.
Antar sini lah. Piye Pak Dik, kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pak Dik, yo ganti yo. Waduh, ciloko iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih ning ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolo tiwa gandrung, bolo tiwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapur kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek nang gleleng to. Antasena. Piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane. Ana kawan, yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu ya anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi waluya Darmono Temajati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta sinuwun Darawati. Kosek, aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Kira utawa mak rada ngarep ngene, ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Darawati, mbuh sampeyan mbuh dudu sing baku sing gawa Ratu Darawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Darawati tenan. Ane nyatane dhewe ora ngaku kok. Kakang Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Darawati. Lah aku mongko ora ngamati Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono panjen Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nggawa wujud Nata Darawati. Lah menika menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng graipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Petro. Rene Petro? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis, ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bu Mandura kepareng kula nggalang mripun wonten Garing Ngamarta. Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang marajal saka Slosolaning Garu. Yo, Pak Dinges sakake dawuh. Petruk Bagong arek kaya budal ning Karangkadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo. Pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung mujil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para praine tinami waduk benendung-bendung kinaryo hanglene sawah miang patah galaning narakisma
wakil panglaing tatanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanem tuwa kang ora kabi tanjo batari sri agelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi tategale denggo pola wijeng ngangar mbuyung gegodongane hambiyet woi nganti kaya manglung manglung wit-witane pola kependem pola kesimpar pola gumantung sadaya tanku ciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngurut joko ya pitiwin sang sang rembuko lamun sang ngagelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggu kinancing palang labu tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saya kokap tiak karyo luhuring nuso bongso itu menegari ngastino wono gungimbangin gunung hanggung rinek somrih lestari runtumurun terah tumerah sadya dadura gurugani lingkungan langkung-langkung lampu tadi naliti jalno sampur-sampet yang sesanggeman sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebi ngodo minodo anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujur mapan jatin yang jijiban ingin beri jitema wujud manung galing cipto oroso karso hamba barkaryo gengin binasaki negari ngamistin lagu semula nganjik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir lor jinawi gemah aripah karto toto turah harjo sampurnaning barang ageng broto yudo sangyo poro kurowo pejah madaning tegal kuro kasetro dini negari ngastino wangsul dateng pangwausing poro pandowo milo datelan mokalamuning geng lenggah madaning poro jeng ngastino katingal nenggi sang noto prabu kalimatoyo ya sang noto prabu punto dewa ya sang yudhistira ya guna tali kromo ya sang ngajoto satru ya sodo dewi jokangko matulamun alindro guna inga guna tan ngendrak belaning jalmo luhur datan ngkulungkuli andapan kasoring sesami yento ginonggara ing jalan lur keprabun sadala mangkitan lompedete pinunggal kangkawi carito risa joko sanoto kepanung mestinggil natuloto langgah dampar kang pinali piting kencono pinatik sesutyono werna lelemek babdu permadani sinebaran sari sari kongas ginondo widoli sajebat kasturi denab sanggaring polbyodo panggung ketanggung joko maloro-loro ingeng samyong ampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kaco asdi panggo kang samyong rukmo ginebutan laring manyoro kanan kiring kongas gandaring sanoto pindo prayangan blabar dumugi panguraan tembini kamu ngosono sifat kamanung sani banyak sanggimang baturo darmangi jawantah binayang bayang sanggani hapsoro hapsari saking kaswargan kawis dengan bapak anggung yang masih baning puro kawulo nayoko menghambir melabar yaya samudro datan potepi miwas sanggani puro kadang pandowo jangkep ingkeng kagelah bergagah yaya prayit nenggewo berikuto warnani satring banjar jungut Raden Haryo Werkudara ya sang Bratasena ya sang Wijasena ya sang Kusumayuda ya sang Kusumadilaga ya sang Bimasena ya sang Gandawastratmaja satra gagah pideksa godhek wak simbar jojo turta kasunengan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat jero mentel tinumbak bengkung sinuduk utung jumenenging sang Werkudara jinajaran panengahing Pandhawa satru ing bono keling kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsu ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi ya Duda Kesa ya Bambang Margana miwah pangku sami sing sasiban meniki menika to warnane ora giling Pandhawa sat adipati ing Mandaraka nenggih Radyan Nakula tuwin adipati sedewa ing jayandhir mlebar sanggaring para neka samya gantung pasisiran jejel riyel prapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datan pusala labet kadang mara sibo ing alun-alun hamudat gendera reruntek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah mondhe mangsa labu paing megar pinu jamur barati mangsa rendeng tumbak ing rangkap kaya jating arang mangsa ketiga para diri katinggal tidem madyaning pasewakan negari ngastino dadak sakoleng mangke kawis tinggal
rawuhipun Nata Agung ing Ndorowati sanata Prabu Sri Bathara Kresna sumawana pandhita ing Cemara Sewu yai Grojogan Sewu nenggih sang Penemban Curiganata ya dilasnali dening Mandura Prabu Baladewa parandene sak mangikat tasih kating ati dem madaning pasepakan Agung Negaring Ngastina datang wonten ing samyanya bawa ing kapal semung swaraning pradonga menyapangli ing waranggana kedadak ana swara bendhemu nyemangungkung kajeng oblis sanata samedhar pangandikan dadi kumanguli jeneng pangandika sanata Prabu Yudhistira ingkang jering kababaring lisan yang ninggang sasongko kumanyar Bye.
sretenon ning pase waka sono maneka warna beteng utyono miyang pandra sarwarukma manik noro noro wata Prabanyo kang su merat kenyaring teco leliwara sisiring tatit hong hong wimbo kekondom re me ing katiuping maruta maruta mando mangambar kongas hong Iwang Agung
mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko kanjeng koko prabu ing Durawati wonten ing projo ngastina koko prabu keparenga ingkang rayi pun punto dewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepada paduka kanjeng koko prabu jimat semban kula koko prabu pengayoman kula ing Durawati koko prabu Sri Bathara Kresna ya jagat maestungkur ing gesang kula mboten nangkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah koko prabu kawula nun nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Durawati dinten sak mangke menika wonten projing ngastina Yai Prabu Punto miwah koko prabu Baladewa sarawa paduka kiraka penemban curiga nata ingkang rayi ngastina pun punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking pertapaning Cemara Sewu kiraka penemban jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Patih Indra Jala Dewaku iki yayi tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing neraka ing Mandura wonten ing Raja Ngastina Durga Mendhak Kala Sirna namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing neraka mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kalimataya kula pundi cundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah kiraka penemban wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika kiraka penemban nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ing neraka ing Cemara Sewu wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika saha sampun mboten kirang sekicak anggen kula ngabiyantun ngarsa paduka Yayi Prabu Kalimataya syukur mangayu bagya sekedhi jumurung koko prabu kekalih sesembahan kula wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku Werkudara ya kok kaya kadingaren temen apa kleru pamirenging pun kakang apa pancen siadi ingkang salah nggone ngucap lawan pun kakang salahku nggon apa siadi ngaturake sembah monggo pendak-pendak ingkang dak tampa Werkudara ketemu karo Nata Ndarawati kuwi mesti ngaturake basa tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda ning kok ora kaya sak gedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang Werkudara Kresna kakangku piye sing gedhe pangapuramu yen to akeng para nayaka punggawa ngaturake sembah kelawan Nata Ndarawati munggah ing Yayi Prabu Punta ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atiku nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara Kresna kakangku Werkudara piye kena ngapa ora nampa sembah karo Werkudara apa pancen aku darbe luput apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku yen pancen aku darbe kleru aku duweni salah kelawan Kresna kakangku ora gage tutura salahku nggon apa kleruku nggon endi yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandange kanthi lega-legawaning atiku ora bakal owel ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku Werkudara iya siadi ora kleru siadi ora salah ya gene ora nampa sembahe Werkudara Sena iya wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah titah semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadengaren temen siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang. Mongko ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun kakang nampa sembahing Werkudara ge ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip mergo nampa sembahing Werkudara sembahmu ora tak tampa ning gandheng netepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom pangestu ning Kresna tampan ana Werkudara ora sudi ora sudi piye kowe ora nampa harus sembahe Werkudara tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom
Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, ora sandhatak menehi pangestu arwaku. Aku ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahe taruna. Oh ngono? Ya. Ya wis. Yen ngono, nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling nata Ndarawati. Sembahmu tak tampa, ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Mergo tida-tida ragu-ragu penggaling pun ngakang, sembahmu tak tampa. Pangestuku tampan ana. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Werkudara, piye? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk? Pangestu ora bosok, pangestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Wis asah diteruske. Iki rumah saku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis perno loro kok senengane padha padudon. Koko Prabu. Menika namung anggen kula tresna kalih kadang kula panenggak Werkudara. Iye. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pangestuku tampan ana. Ikhlasno lahir batinmu. Ya tak tampa dadiake jimat. Lah ming ngono iku dadak geger. Ming perkara pangestu kok dadak digawe-gawe. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh panjen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to. Pun kakangku wis ora dadi ratu, wis madeg Brahmana. Ana ing Cemara Sewu. Jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok boleh disebut sanggon-gon kuwi lho. Wong sajagat iki ngerti antara ciri gethek werku anu Baladewa kuwi boleh, ora usah disebut sanggon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, curigana to apik, kok boleh disebut sanggon-gon. Werkudara. Nggih. Wong kowe iki yo salah kok. Salahku nggon apa? Koko Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gethek bule. Yo. Aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri gethek ing Koko Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Curiganata. Lah kok bule kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule. Mbok yo nyebut liyane bule. Njaluk tulung balen ana ping 1000 ngas. Werkudara meneng kowe malah bula-bule, bula-bule. Baladewa. Piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesu karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip kuwi ming dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Galikan ora wong urip kuwi tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Ming triwisak dermo nglakoni diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah susah bejo ciloko tampanan kanthi kelas wujudmu apa wae kowe wujud utuh wujud cacat kowe matur nuwun karo sing gawe urip aja ngresula ndar ngresula aja ngresula karo Werkudara ngresula karo sing gawe jagat wis wis cukup malah mejang kaya penita mulang kaya guru Werkudara ya tak tampa pangestune pun kakang ing Cemara Sewu tampan ana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah Kakang Perban. Yo, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih dayan ana ing ngasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndarawati sembah bekti kula kunjuk. Ya ya di